Mohon nyerimpet. Ingkang kareksa minangka sasitane kang ora jawata ujane kang arum-arum nyata kang dadya pratandha raga kang umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajrawatata tandarup ong teni ramaparna ong waja miyumeng bendeng ungkung aresang argyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala Yayi Dimbaka ana dawuhmu apa Kakang? Kakang Hamsa Amiji adimulan nang aku Dimbaka. Kawruhan ana ya Yayi. Aku kelawan Siadi Yayi Dimbaka mono kalebu Ratu Serayan. Ratu Serayane Prabu Jarasandha, ya ratu gustimu, ya ratu gustiku. Ing ripalungguhan iki aku Prabu Amsa lan kowe Yayi Dimbaka kaparentah kelawan ratu gustine awake dhewe ya kuwi Nalendra saka negara Giri Bajra Prabu Jarasandha kinen angrangket ratu cacah 97 negara kinarya upacara kang winastan sesaji ludra bakakak ratu 100 negara minangka tandha syukur marang sesembahane wong sak negara Giri Bajra ya kuwi Sang Hyang Bathara Kala. Ya pancen bener Kakang. Mara coba cacan. Pira ratu sing wis kasembatan karangket mapan ana sajroning pakunjaran Yayi Dimbaka. Yen ora sisip kang dadi pamawasku isih ratu cacah 97 ratu cacah 97 negara tegese kurang 3 iki mau aku uga kaparentah sinuwun Prabu Jarasandha jangkepe kanggo srana supaya jangkep ratu 100 negara sinuwun Prabu Jarasandha negara Giri Bajra ngersake ya kuwi siji
Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa angka 2. Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna lan kang pungkasan Ratu Mandura Prabu Baladewa kuwi kang kudu kanggo jangkepe ratu satus negara Kakang Hamsa. Yaksa Gora rupa ari sedeng analendra yaksa alaku kang malwalya ingkang gambira marang ngise siung metu Prabawa Gora mawalian Ditya Durbalarasa Ngamarta Puntadewa Ndwarawati Kresna Mandura Baladewa pancen bener kaya dene winalik kang dadi rasaku Togok Teja Mantri lan Belung Saraweta kula wonten dawuh sinuwun. Kula wonten dawuh Juragan. Piye? Kira-kira ratu telu sing jenenge Puntadewa Kresna kang sarta Baladewa kuwi gampang apa ora rangketane? Gampang apa ora cekelane? Piye, Lung? Utuk marane sunduk. Cebal gayuh lintang Tegese tangeh kelakone. Apa ora kulak pawarta dal pangrungu ratu telu kuwi ratu sekti kabeh, Kang. Ratu gegedhe kabeh. Ngono. Durung Puntadewa mbak wong kelemar-kelemer ning kene kadung bledos dadi buta. Triwikrama dadi buta, jagate iso diuntal. Apane Hamsa ya, Kang? Ayo. Durung meneh adine si Puntadewa Sapa? Raden Werkudara. Werkudara iki sapa? Lha Werkudara niku adine si Puntadewa niku. Adine Ratu Ngamarta. Apa ya sekti? Le. Piye ta Ki? Ya wis jagat pun keberbeken sing dadi kesektene Raden Werkudara. Pusakane nggih sekti. Pusakane Werkudara Nggih. apa wae? Wonten Werkudara niku gadah gada. Gagodo. Nggih. Godane Werkudara Gada Kyai Rujak Cingur. rujak polo. Polo ding. Ayo cingure kei polo. Wah niku gada rujak polo nek didekne iso ngiyupi sawah 3 hektar. Saking gedene Godane Werkudara wah gedhe nek musuh godane jenengan leh. Gada cilik kelempas kelembus. Godo lempas kelembus. Kuwi lagi Werkudara. Nggih. Durung meleh adine Werkudara. Sapa? Nuwun inggih punika Raden Janaka utawi Raden Arjuna. Wong lanang gandrung karo kesektene, wong wedok gandrung karo kebagusane. Janaka kuwi. Nggih. Ada pusaka sing ngedapi-dapi. Panah Kyai Pulanggeni. Pulanggeni widaya katyasane apa? Lho. Pulanggeni niku malah ora dienggo perang. Pulanggeni Nggih. Pulanggeni didepne ngalor, lor akeh wong mati. Pulanggeni didepne kidul akeh wong mati. Didepne lor akeh wong mati. Etan kulon akeh wong mati. Pulanggeni didepne dhuwur, udan deres, war lan lesus. Pulanggeni dincepne ning lemah, akeh wong meteng. Lho niku tenan. Pulanggeni piye to Ki? Urung sampeyan ngadepi para Pandhawa, musuh anak-anake wae durung karuan menang. Anake Pandhawa urung meleh anake si Werkudara. Anake Werkudara sing angka 1 sapa? Jenenge Raden Antarja. Niku menungso setengah ula. Menungso setengah ula. Sampeyan kok wani perang tanding musuh Raden Antarja tenan. Utuk marane sunduk. Sampeyan kok nantang karo Antarja. Antarja sambat ula sak donya. Ula sak donya badhe ngeroyok sampeyan. Sampeyan arep mangan teng piring ana ulane. Arep ngombe teng gelas ana ulane.
arep turu ning kasur ana ulane. Sampeyan arep nguyuh ning jero kathok sampeyan ana ulane. Ulane Antarja. Dereng mleh adine Antarja, Raden Gatotkaca satriya otot kawat balung wesi. Sungsum gegala. Gatotkaca kuwi sekti lho duwe aji esmu gunting Brajamusti. Kuwi kekuatane esmu gunting Brajamusti piye lho? Nek Gatotkaca kadung nesu, mancik lemah, melumpat teng pundhake mungsuh, matek aji esmu gunting Brajamusti, musuhe saged krasa saya siset gulu potol sirahe gumlundung ning lemah. Niku wong sak donyane sing duwe aji esmu gunting Brajamusti nggur loro. Sapa? Gatotkaca kalian kula. Lho kuwi duwe. Tau mbok cakne nate. Nek mau ngecakne karo bojoku. Pas malam pertama barabimpen aku matek ngaji esmu gunting Brajamusti. Saya siset metu cemplon kuwi kan. Cemplonnya anakmu nggih. Anak pujan niku. Cemplon bindilung. Durung malih Antasena pun. Mang nek ngego atur kula pun mulih mawon mumpung yaiten jek wonten ngebis. Mulih mawon mboten usah nutuke. Sumpahe prajurit ora bakal mundur yen durung dalik gotongan. Dimboko ana dawuhmu apa Kakang Hamsuk? Lonoran lumaku mapan ana ing tanah Jawa digebak kaya ngapa kasekteni Puntadewa Kresna lan Baladewa.
Awas hi. Awas hi. Redo mawur mawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong makuru gongso tata kaya butula wara panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja Dwaja layu sebit durung suwe anggon kula maku saka negara Giri Bajra kepapak ana satriya kurwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping biyuh-biyuh Kakwa sapa kekasihmu tambuh marang aku satriya suwuk saka lesan pura Raden Harya Setyaki Singa Mulang Jaya Wresniwira Bima Kunting Edyan meyayak kaya wong cacingen jenenge pirang-pirang bali takon sapa kang dadi cecundhuking laku Temenggung pangkatku Kesel Ratu Gustiku Prabu Hamsa Salokat Katut Barat pancen bener semedya laku muarep menyang ngendi pendirangan mripatmu kaya bajingan kelangan lacak sajake kowe duweni niat kang kurang prayoga tumrap katentremaning negara Ngamarta aku arep goleki Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna lawan Ratu Mandura Prabu Baladewa yen wis mbok goleki arep tak bondo tangane tak rangket leboke pakundaran negara Giri Bajra ora susah goleki kang ora ana iki Setyaki adep ana Ayanana kang dadi kasektening Wresniwira etan pernah apa karo ratu katelune dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babar ngopo etan-etaran gedhemu cilik dur mundhek kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan tumpang soh kebiada tamu melengsati kamu hilang nyawamu Setyaki awas awas hey
kowe rasakno. Heya, heya. Hey, wah. Het, het, ayah. Wah. Oh. Hey. Yo, bye. Tuh. Ah, ah. Yo, hey, oh, wah, hati, hey, ah, hey, ya, hello, ayah, wah, hey, asik, wayah, wah, hey, tuh. Yo. Hey. Hey. Ah. Hejit ar. Hi. Has. Hi. Hey. Awas, hei, hey, balas, wet, hey, ah, ah, ah. Awas. Hey! What? Setyaki kowe? Ya pancen bener bali takon. Kumandang karbo, ora ana mungsuhmu kejaba mung aku. Gembelo ndasmu, njajalo kasekten. Etan. Hot, hei. Ya. Hei, wah, ambruk. Cepleske. Antem, heya, woi, ayah, wah. Slow lagi, Antarjo, keroyokan mainmu. Hei, o, hei, ho, ha, hei, lo, hei, ah. Hus, hot hit meluntir tanganmu kowe. Ho, hot wae, wae ya, wah ya, wah. Ayo, Antasena hadine lanang. Ae, yo, ho. Yard! Ah! Hey! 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 Ah! Hey! Ah! Ah!
hajat apa kowe? Het, hei, ayah, wah! Awas. Hei. Apan riduk mabur mangawar abormu arahan pengarane Kemak guru gongso kata kaya butulah Wara panggriting turangga asti rakata ingkang trut-trut waja layu ayo kono. Linguk. Hey! Hey! Wait! Push! Wait! Ada kowe. Hey! Wait! Haya! Anggap ngopo. Bakat! Hei!
Ayo maju. Putra Pandhawa tata kati wisaya ngendriyaksa sara maruta Werkudara Jlitheng Kresna kakangku apa Janaka kula wonten dawuh tinimbalan mandheg luwih dhisik ya Di aku lan si Adi kekarone wis tumekananing tapel wates negara Giri Bajra ana ngarep iki ana gunung ingkang ingaranan Gunung Setyaka nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangen ana dhuwure kae ana tambur ingkang ingaranan Tambur Kyai Gurnita kaya sing tak babarake ana pasewakan ngarep kuwi mau tambur kae dumadi saka lulange utawa kulite bapakne si Jara Sandha kang ajejuluk Prabu Briyudrata. Sapa wae kang manuh-wani manjing ana negara Giri Bajra tambur kuwi mau bakal muni dhewe tanpa tinabuh. Kae sejatine panjrite utawa pambengoke bapakne Jara Sandha si Briyudrata kang durung sampurna kang dadi uripe. Lalajeng kados pundi srenanipun supados Prabu Briyudrata saged kasampurnakaken ingkang dados sukmanipun Janaka sanget mboten negakaken panandhangipun Prabu Briyudrata kula maudhuh Jengkaka Prabu tibanana jemparing kang sarta donga puji dikir mantra rahayu jebolem tambur kae karben sampurna manjing ana kasuwargan jati sukmane Prabu Briyudrata Arjuna Prabu Kresna Raden Bima Raden Janaka banget panuwun kula pranyata paduka pepethinganing satriya awit saged ngentas ingkang dados panandhang kula babagan katentremanipun bawana kula titip anak kula Jara Sandha dumateng Prabu Kresna sumangga anggenipun badhe hamurba ingkang sarta misesa sampun sampurna suksmanipun Prabu Briyudrata Dunjeng Koko Prabu. Iya Dimas, ayo enggal nutukake laku ngosik sadurunge mbacut.
siadi kekarune tak kanthi anamur laku dadi wujuding brahmana utawa pendhita. Amarga sak kejem-kejeme sak wengis-wengise Jarasandha isih ana apike, ya kuwi ngajeni marang sipating brahmana. Pun kakang bakal salin tetenger, ya kuwi Begawan Kesawa, aku Begawan Jayalaga. Kula peparep Begawan kumbang ali-ali bagus. Ayo enggal lon-lonan lumaku Dimas. Hina semubang iwang aruna kadinetraning angga rapuh sabdaning kukila ringkane kara kagedher kinitunganing kung lerewowo sing pinipanca leweran keringetmu krenggosan napasmu wokok mlayu kae kaget unjuk uninga sinuwun piye sajroning perang gegempuran Prabu Amsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian panenggak Pandhawa nuwun inggih Raden Wrekodara iblis lanat. Wis malane kala keteking jagat gelah-geleng bumi panos paringi jajil sukertaning bawana kekuataning wong-wong tanah Jawa ora kena sinangga gampang kamangka mau bengi Jarasandha ngimpi kang kurang prayoga tinemune jebul Amsa Dimbaka sing tak anggep tangan tengen lan kiwaku wis pepes telok kula wonten dawuh golekno brahmana pendhita miwang Jurunucum sak negara kiri Bajra klumpuk kene sendika Pandhita Agarya wangsit pindha kumbang ngajab ing pawang ing
Igana Brahmana cacah 3 mara gage tepungna. Sapa paparape begawan katelune? Sudyamastani Sang Prabu. Paparapku begawan Kesawa, aku begawan Jayalaga, kula begawan Kumbang Ali-ali. Mapan kebeneran. Jarasandha bubar wae ngimpi mbok menawa kraton negara Giri Bajra kene ketaman wujute banjir bandang. Banjir bandang iki anjalari wit waringin sakembaran rungkat saka oyate. Kira-kira pasupenanku iki mengku surasa sing kepriye mara gage jlentrehna tanpa rasa riga kelawan bekewuh. Sumurupa Sang Prabu, banjir bandang mengku werdi bebaya. Waringin sakembaran kang ambruk mratelakake adeking Nalendra. Mila Sang Prabu, mumpung durung kedlarung monggo kula kanthi manembah manungku puja marang purbaning Gusti ingkang kawasa nyuwun sewu. Paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujuding sesaji ludra nyembelih ratu cacah 100 negari kula aturi murungaken. Awit sedaya kala wau boten badhe kasembadan nanging malah gelak mangsa mbujung wanci rebaing kawibawan paduka dados Nalendra. Setan kowe. Wah. Kowe arep njlentrehke pangemenku monggo ning aja pisan-pisan kowe nyenggol babagan sesaji kala ludra merga kowe kapercayan lan kapitayanku. Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok jebul. Jebul ken mungu gemi kapitayanmu babar pisan ora nglandhepke apa sing dadi kawaskitanmu. He Jarasandha wong kang kaya kuwi. Sejatine aku dudu Brahmana, aku dudu pendhita, aku Ratu Ndwarawati Prabu Kresna pamonging Pandhawa. Dene ana mburiku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah si Arjuna. Ayo arep apa kowe? Edan! Edan! Toh. Toh. Bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Iwak kecemplung wu tangeh bisane mlayu. Ayo. Keroyoken Jarasandha. Ora watak satriya tanah Jawa main keroyokan. Pilihan siji ngantaraning wong telu iki sing gedhe dhuwur kon ngadepi aku Werkudara. Kowe sing dipilih Yayi kon metu lak blengkate nyawane. Dandang risang bayu siwi Ari tumungkul manembah anglir baya kuntap Werkudara iku pancen bener lerena nanggonmu duweni gegayuhan sing gegirisi mbeleh ratu 100 negara. Kowe kapercayanku anggur ku nyembah marang Sang Hyang Kala sing dadi Gusti Allahku. Kapitayan kuwi ora kanggo srana rugining liyan, ora peduli rak gubris sing dadi kandhamu. Yen ngono Werkudara sing dadi dutaning adil kang bakal ngilangi nyawamu. Kancur ilang nyawamu.
Wah. Tangi ale. Ambruk rubuh risang Bimasena. Katrajang dening tandang kridane Ratu Giri Bajra Prabu Jarasandha. Saking katebian Nelendra Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Asung Sasmita. Ambeta wujudipun woh-wohan dipun sigar dadi loro. Tanggap ing Sasmita risang Raden Wrekodara. Enget sabda pangandikane Prabu Kresna nalika mbabar critane laire Jarasandha rikala mapan ana ing panangkilan negaring Ngamarta ya ngethok karosan kang pungkasan grida panengak pandhu. Ayo woi dah yo Noyah nayuh Baskara titi mangsa dupi emot mring pangapesane Sang Jarasandha risang Wrekodara ngetok karosan kang pungkasan ya kasigar brak dadi loro Sang Jarasandha dadi lan patine sirna angkara murka ilang sukmane Prabu Jarasandha. Arep kok apake
larata saking kutha Sagara Gala yen hatana mutusa sang sri ing Tara wis mati wonge. Janaka kula wonten dawuh tinimbalan jujuka pakunjaran negara Giribajra luwarana panandhangi ratu 97 kang manjing ana krangkeng paring ana sandangan sing apik paring ana busana sing becik kareben bebarengan lumaku kelawan panjenenganing sun lan siadi kabeh jumujuk ana negara Ngamarta supaya nyekseni gumlaring sesaji Raja Suyuk mekaten duh Koko Prabu. Ya pancen bener. Muga-muga saksirnaning angkara murka negara Giribajra nemu hayu-hayu lan rahayu. Warga kawulane padha nemu guyub lan rukun. Lho nggih mangestuaken dawuh luwarana panandhangi ratu 97 kae. Serbakia anakku punya dulu wewe bang wewe putih ilu-ilu panas pati anakku Jara Sandaya Jaka Slewatu mekaning pati dipateni para satriya tanah Jawa ya kuwi para Pandhawa ingkang kabar ndak krungu bakal ngenekake upacara syukur sesaji Raja Suyuk kang disekseni kelawan ratu 100 negara kelawan pandhita utawa brahmana cacah 7. Lah kok tumbale anakku Jara Sanda Nyai Jara ora trima. Aku bakal muja kekuatan saka Hyang Bathara Kala bakal gagalake para Pandhawa anggone bakal ngadani upacara syukur sesaji Raja Suyuk. Tak lebur tumpur negara Ngamarta dina iki. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang ing Kanjeng Hyang Mangsapati ingkang sampun luar saking pakunjaran negari Giribajra. Ya, Putu Prabu, aku Hyangmu Mangsapati kang makili dadi wakil ratu 100 negara kanthi lila legawa
kang sarta gambiraning manah Ratu Satus Negara minangka syarat lumadining sesaji Raja Suya. Wis nedya sawega ing gati samapta ing giri nyembadani undangan nanggone para Pandhawa ngadani upacara syukur. Pun eyang uga mangkono Putu Prabu. Pun eyang Talkanda Begawan Bisma ya Sang Dewa Brata kang dadi wakil Brahmana utawa pendhita cacah 7. Wis sawega angidung suci amantra rahayu tandha tarima kasih mring purbaning Gusti ingkang Maha Asih. Syarat angka 2 pandhita cacah 7 wis jangkep wis komplit. Nuwun inggih Kanjeng Eyang Mangsapati kalian Kanjeng Eyang ing Talkanda. Ayo mara gage enggal diwiwiti adicara sesaji Raja Suya iki ya, Ngger. Lising kandha ring kesing carita Purwa Madya Wasana. Syarat lumadining adicara saji Raja Suya sampun jangkep. Den rawuhi Ratu cacah 100. Den rawuhi Brahmana cacah sapta utawi 7. Kalian tumbal Ratu Angkara Murka inggih sampun sirna nuwun inggih Risang Prabu Jarasandha Ratu ing negara Giribajra. Buntas-buntas adicara Raja Suya. Kanjeng Eyang Talkanda sakniki gentos paduka ingkang anyalirani maos donga kinarya para Pandhawa anggenipun ngadani upacara syukur Raja Suya wastanipun ing niat kang sarta krekat nyukuri adegipun negari Ngamarta ingkang duk rikala semanten para Pandhawa dipun rewangi mbabat Wanamarta utawi bumi merentani utawi sinebut Simbar Maruta. Ya Putu Prabu. Pun eyang bakal maca ya kuwi wujute kidung suci mantra rahayu umul kitab. Muga-muga anggone para Pandhawa ngrengkuh negara Ngamarta bisa angayomi marang para kawula dasih lan paring pengayoman kanggo negara sak kiwa tengenmu. Donga bakal wiwiti. Uji dikir mantra rahayu ingkang dipun pangarsani kalian Begawan Bisma Sarimbit kalian Brahmana cacah 7. Ora neh ora mokal Pandhita Bisma pandhita ingkang sampun limpat seprapat cinaket kelawan dewane pramila wanter anggenira ndonga marang ngrasaning Gusti ingkang Maha Nasa anyarengi saking katebian Nyai Jara ingkang maos wujudipun mantram sakti kinarya ngobar gesangipun para Pandhawa awit dayane Pandhita 7 ingkang gentur tapane manteng semedine mati kobong Nyai Jara.
mbledos kaya halilintar. Ana sing bakal ganggu gawe tumrap kasugenganing para Pandhawa nanging bisa sumisih. Ah inggih, nggih syukur. Menika mratelakaken Pandhawa syukur utawi upacara sesaji Raja Suya sampun maripurna. Iya Kyai Semar. Aku Prabu Matswamati ratuning para ratu uga melu nyekseni kanggo mratandani awit saka gedene lelabuhan para Pandhawa kang bisa ngluwari ratu cacah 100 negara kang mapan ana ing pakunjaran. Pranyata Puntadewa ratu kang bisa paring pengayoman tumrap ratu liyane ora aneh ora mokal kalamun wis sakrepe. Prabu Mangsapati bakal paring gelar ora mung marang putu Prabu Puntadewa nanging sumrambahe marang Kaki Kresna. Ratu Ndwarawati bakal tak paringi gelar Pamong Agung.